Namaku Teman. Aku dibesarkan di keluarga yang penuh kesederhanaan. Aku punya tubuh yang paling pendek di antara teman-teman sebayaku. Dan inilah kisahku. Mbok aku megah arep ngelamar gawean maneh. Ya aja ngono to Le, tetep usaha gawean kanjok itu sendiri yo. Sing sabar le rasa diketuni nyoba gayan ki ra mung lulusan tok. Kowe kudu semangat soalnya golek gayan ku ora gampang. Piye? Mbok ya oke dipresak-presakne nang puskesmas ngono lho. Meteng gede. Periksane piye to? Periksakne. Kae lho mangan sayur wis tak masake sayur kok. Emoh, aku kek emoh, pilih iki kaya ngene iki. Lah nek ora gelem sayur kowe ora sehat kok. Bayekmu ora Yo kan periksa nang puskesmas yo iso. Aku seneng aku ngene iki. yo kae dipangan wong digolekne bayem mesti sayurke kok ora dipangan. Pokoknya aku seneng iki, aku pilih iki sambal aku kok ini wis enak. Oh, isang gedang, gendang cepet. Wis rong le. Wedhuse kuwi gak dipakani, Pak. Lah iki lho makan. Kono. Masyaallah. Ayo to, Pak, aku kan gak periksa-periksakno, ora berwedhus terus sing ngurusi. Sik njaluk diperiksane piye nah? Lah enak gedange. Apa iya? Stunting. Stunting adalah kekurangan gizi kronis pada anak-anak. Sehingga pada dalam gizi yang kurang ini, maka kita akan berubah dengan perilaku anak untuk asupan gizi yang baik, kemudian merubah perilaku hidup bersih dan sehat, tidak buang air besar sembarangan.